para wakang atur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalah la qaula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Wonten klebet dengan para sepuh mini sepuh ingkang agung paring pamawas miwalep ing pitutur. Mringarsanipun para ulama para kiai ingkang rinten dalu tansah sinayudan mring dase kaswase. Sanggiya para tamu sabareng putri kakung ingkang winantek bakar mantep. Kadang suterna pametri budaya tulus lumeberna kadang kerja muda ingkang sinuk bagya kawan mulu mambeng kalanipun sanggiya perga pertama dawak pinaran rega sinamung imbal wacana wawan pangabdian wonten ing ratri kalenggan kula ingkang tasih kemareng kiludri merasaken lampah-lampah lumabening tata-tata pargian boyong basuki pangundhuing istri kapahagya teman salipin mongko winengku saking keluarga pamengku gati Bapak Parwanto SPD MPD Ibu Sunarsi Setyaningsih sarjana pendidikan pilenggah wonten ing Sidomulyo Sidoarjo Kecamatan Sidoarjo Kabupaten Sragen yen nyawos purna ngadani tumapak ing tata cara ngunduh mantu putra kinasih Bagus Wawan Akbar Nugroho sarjana ekonomi ingkang sampun kepareng kalampah Bujuk Rama Roro Ayu Wahyuningsih sarjana ekonomi putri panjenenganipun Bapak Yatno Ibu Diatni ingkang wingking saking Jalan Anggur Timur Gakurma Dumai Laladan Sumatera. Mila saderengipun nedya kalajengaken anggen kula kepareng matur wonten kesempatan dengan keluarga pertama sabareng sumangga nuwun sareng-sareng meminta mring purbali Gusti ing Maha Nasa mulih lampah-lampah madening tata-tata wargian ngunduh mantu saking keluarga Bapak Ibu Parwanto sarjana pendidikan magister pendidikan mugi lumampah kanthi sida karya Yuan Pinaka panas di tanah umat jarakan anbana ratriak sama wardini triprakawis mugia kacakup wiwitan tengan ing gopungkasam mugia sepet ing panggengan panggih ing kayuwanam sholawat punapa dene salam mugia tetep kawin wahno dumateng uswatun kasanah Nabi Agung panutan sedaya umat inggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingin katenggo-tenggo syafaatipun bincang wonten dinten Yaumul Akhir. Dusagya para tamu putri kakung ingkang sinuk bagya kawan mulya. Birawa amarwata suta bebasan ora langkik hanya datu murun ing riris. Satemah kajawan ing wanci labuh penggalih saking keluarga pamengku gati Bapak Ibu Parwanto Karono pahargyan wonten ing sasana ratri kalenggahan maksih kemarang tinanggenati dengan semanten kathahing para tamu perentuling prayojana saking keluarga pamengku gati kejawi pendidikan keluarga pertama kemarang paring pandonga pamuji dumateng Sri Kapahagya bini kemarang asok ngembat watangi baroya mangun binayuan lubar premadyane bebrayanku mugi kawiya dados keluarga ingkang renancang keluarga ingkang momor mursyid murakapi satemah wujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tumuli keparingipun Bapak Ibu Parwanto sinarana pendidikan keluarga pertama juga kepareng arsa manep Bromo atur panuwun pambagya kawilujengan rawuh pendidikan keluarga pertama birawane penggalih saking keluarga Bapak Ibu Parwanto ngantos kadugi matur pribadi hanya royo kembali sasana monggo parestuti nanggenapi niji Bapak Supadi Kadis Bapak Kadis ingin kepareng tinanggenah udar goto haba parsetyo lumadening tata cara atur ambalan wonten sepentingan program pertama jumenipun panjenengan Bapak Supadi Kadis
arsa kasunggul jine jiran keluarga pamengku gati dalam Sri Kaparjiyo temanten kaku munga ing sastra tumapak ing tata cara atur ambalan dumateng ing kepartina genah biji kasumanggaken sumangga nuwun. Suwawan Akbar Nugroho sarjana ekonomi semedya kepareng hadadari jumenipun Bapak Adis makaten mugi darsaken kaweniken